Ketemu maning karo nyong tukang sing gawe ngalas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi sore hari, jam sekitar jam 4 yang maring kebon yang gawe garpu karo pacul. Rencana ya biasa ya, lur, arep gebros iki lah, ngolah tanah iki carane wong kene iki gebros iki nggone rika tambuh ora ngerti iki, lur. Lagi iki kene ya lemah mandan lumayan iki ya, lumayan atos iki. Mulane nyong gawa sangu garpu nggo wele iki, lur. Nek karo pacul jen paculan ora pasah, dadi nyong sangune garpu iki, lur. Iki tok duwele terus upert iki, lur, jan iki. Nah, iki tok tata iki kamung lemah brungkalan sih iki, lur. Iki tok kaya watu iki, kaya wadas tuh brongkali iki, lur. Lagi tok tata tuh gawe rapi iki, men katone rapi iki. Lagi sukete yen kene tok urugi iki, lur, hehehe. Lagi ben ora katon ora kawas kawas iki, tok urugi karo lemah ya iki, lur. Lagi ora katon tok sukete. Lagi sawise macul apa gebrus kayaknya menangi melinjo abang-abang ya, ora kelalen ya tok pet ya iki, lur. Mergane nyong doyan kulit melinjo, angger campur kecambah karo tempe, jan rasane wah luar biasa iki, lur. Tapi carane nyong nggone rika tembuh ya kuwi doyan boran kulit melinjo ya kuwi, lur. Dimasak mengkono malah kuwi nyong wis oli semono kuwi lumayan kuwi sejanganan iki, lur. Lagi lanjut ning kene nyong nilik wit duren iki katon kembang, padahal ya duren lokal, udu montong, udu musangking apa maning duren bawor ki, duren lokal ki cilik tapi saiki katon kembang iki. Nyong seneng banget walaupun buh dadi moran, tapi katon kembang ki bahagia banget ki, lur, hehehe. Paling seneng nek tandurane katon woeh.